rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cili. Ijo-ijo. Selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketok iki nek gedhe ini kan empuk. Kok nek cili ya lincah arep gedhe bikan yo. Ya nek nek dikekep ngono kaya balung tok ngono lho. Anggoe dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Julan urane. Iki jane sinden apa kenek to iki jane? Lah napa to? Kaya aku takon de bojo apa urung. Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah Wonosari sambi pitu sambi pitu. Iya ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang tulang tulang. Nek metu nglipar tupar tupar tupar. Nek metu njero tunjer tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Aku yo ora. Eh, biasane Elisa cok karo iki ora karo Elisa. Wes repti kowe senengane memblasukkanku. Monggo panjenengan yo lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki yo ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung iki, kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wes engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah. Sa mobil nek turu kabeh ora apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Kayak mbak ingin iki ora usah dibengali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Matur sembah nuwun. Ya, Mak. Alhamdulillah ya, Nduk, awake dhewe bengi iki.
ngelanjutke utawa ngayai gati ana ing tlatah Mbibis ya iki laladan Mbibis RT 05 Bangun Jiwa Kasihan Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta ya uga Indonesia Raya ya alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing ngersane ya iki ana ngersane daleme Bapak Sugiman utawa Simbah Gombloh ya ati carane ya iki dalam rangka iki menika ambalawarsa panjenenganipun Mbah Gombloh utawi Bapak Sugiman ingkang kaping 71 ya 71 ya dalu punika kanthi iki menika sedaya waranggana komplit kru wiyaga penabuh ugi menika peralatan gongso kalian ringgit sampun saking mriki son ugi sampun saking mriki alhamdulillah alate pancen kepenak ya ringgite apik-apik kabeh ya wayang yoces ya ringgit ngayojan menika sedaya prada ya prada mas prada gajah mula saking menika alhamdulillah saestu dalu punika kepethuk pinanggih kalian wayang-wayang yang hebat wayang ampuh sedaya ya kagunganipun kagunganipun Mas Poleng mbah ya gongsone ya kepenak kepenak larasane mapan ya wajan pancen kepenak tenan ya gongso ngayojan gongsone ngayojan ya nderek mangyu bagyo awit sampun laman nggih menika mengeti ambal warsa menjaripun Simbah Gombloh ingkang kaping 71 mugi-mugi anggenipun tambah sepuh tambah sansaya pinaringan sehat rahayu wilujeng tambah sansaya semeleh manahipun anggenipun ngemong putra wayah tutuk ngantos benjang ingkang dipun tentaken ya ora ana sing ngerteni ya muga-muga ya tansah pinaringan gangsar wilujeng sehat waras anggone ngupati pangupa jiwa tutuk nggone momong putra lan wayah ya amin ya alhamdulillah dalu punika dipun rawi menyanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya sing tek rikala semana tanggal 22 Januari aku isih eling heeh 2022 ya awake dhewe ditimbali karo panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat supaya ne gladi manuh ana ing pendopo yuto negaran ya alhamdulillah zaman semono luar biasa dadi pengalaman emas sing tak akan pernah terlupakan nganti selawase urip iya pancen bener ngono alhamdulillah dalu punika ugi Bapak DPRD menjanipun Pak Bibit ugi rawuh iya Bapak DPR Bapak Sabto Saroyo ugi rawuh Bapak Kepala Sekolah SMKI biarpun Bapak Karjan ugi rawuh ya ugi dosen pedalangan SMKI biarpun Bapak Gunawan ya ugi wonten dosen pedalangan biarpun Bapak Kasim ya ugi wonten dosen saking Institut Seni Indonesia biarpun Bapak Haryanto ya matur sembah nuwun ugi wonten ing lurah biarpun Bapak Lurah Bangun Jiwa biarpun Bapak Parjo ST ya matur sembah nuwun lalu punika pareng sedaya amberkahi adicara tanpa gelaran ringgit purwa kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Sugiman menipun Mbah Gombloh kula nuwun marang ngersanipun wonten ngersanipun sanggya para warga ing tlatah Mbibis RT 5 Bangun Jiwa Kasihan Bantul ya nderek gladi wanuh nggih sedaya rencang-rencang kula ingkang wonten ing mriki menika nggih wonten ingkang kerep ayanten mriki ya kene iki ya pancen was luar biasa ya Bantul iki apa sing ora maju keseniane. Lah ya mula kuwi. Iya. Dalu punika dipun sengkuyung, dipun berkahi dening nggih menika sepisan wonten jalepun Mbah Sehono. Iya. Mbah Mu Sehono. Iya. Iki rawuh mrene ditimbali, iya diundang kaya. Karo ana panjenengane diderek karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa, ora ngono. Di sepati kemawon monggo Mbah Sehono, Pak Disehono kalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin mawi metaraman kemawon Mas. Todok, todok. Oh,
Kulon Sumeneng. Jengdalu Pak Dhe sih ana. Nggih, uli jengdalu. Nggih, alhamdulillah, Pak. Pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon sami-sami wong kaya garu putih kula nyuwun pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula ajeng. Saya rene saya muda. Iya. Ha nggih. Ora petok ki tambah enom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nggih. Iki tambah dagelan neh iki. Pokoke anggere vitamine kuat niku. Nggih. Nggih. Sampeyan sehat to? Alhamdulillah, pangestunipun. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Adik cange Delimbo. Nggih, wilujeng dalu sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin sing disuwun ngoten niku. Jaya no. Baku kuwi. Nggih. Kok dede takeh nek ora sehat ya suwe. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur diteoke. Sehat waras, sehat to duit oke nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat di duit. Lah, rasa. Lah nggih. Nggih. Pokoke nek bahagia niku mesti waras. Anjir. Nggih. Ya obate wong loro ki anggere bahagia mari. Ha nggih. Pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok tatin niki bahagia ora ya tetep lemu ya Din. Ngapa? Ha iya. Ngapa kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Ha nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Kok dibagi-bagi ngotene ya piye? Ha iya. Ha iya. Tegese dibagekke. Padake sapi. Ya ora sing dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Tenah aku angon terus. Lah kaya wis rege pangan. Wilujeng dalu Mbak Tati. Injih sugeng dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gombloh. Gombloh. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Luar biasa sangat. Ya jek 6 itu belas. Pitu, pitulas, 17. Heeh. Kok aku mau foto wong e wis wes putek petak kabeh ya rambute. Petak piye to? Petak. Lah iya. Kok petak? Masa kaya ngono pitulas? Pitulas. Heeh. Pitulas ta. Jenengan pinten? Lah nek aku ki agak 15. Saya siji ya. 15. Berarti umurmu seprapat le. Heeh. Cah rong umur nek. Nggih, nderek tetunggo kagem Mbah Gomblo, mugi panjang yuswa. Tutuk anggenipun momong anak putu. Putu wayah. Nggih. Putu wayah. Panjang umur yo barokahi. Nggih. Ulang tahun saya lancar nggih. Undang Mas Yusuf. Mas Yusuf nggih. Rek rasaking turah duite ya. Lho ya. Mbah Gomblo iki. Yo Mbah Gomblo iki yo dodol gamelan. Oh, mulane. Produksi. Produksi. Produksi gamelan. Ayo tau tumbas. Yo kerep, kerep. Aku nek karo kerep berarti gamelanmu akeh yo. Yo akeh gamelan sing ting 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 ngono. Nganggo pencen ngono kuwi dolanane ki Yusuf nek ting ting ting. Nek karo Mbah Gomblo niku wis padha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu, wis kerep mawuh, wis kerep nganti wis kenal kene. Yo wis dianggep anak dhewe ngono malah. Heeh. Lah yo kuwi aja. Ora usah dipikir, kuwi ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo, malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi yo. Gong gedhe kuwi. Ayo. Nek kowe iki gayore wae, nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicempelke kok kempul. Maksudlah. Sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora bareng ngono lho. Sugeng rawuh Gusti. Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah. Rawuh wonten mriki. Nggih. Wah, luar biasa. Iya. Iki bengi iki ya benerane iki Bambang Wijinugroho rawuh. Heeh, aku arep balas dendam.
aja nglalekke karo penggemar. Lha nggih. Wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh. Oh, lha nggih. Sedaya menika. Tanpa penggemar ada di apa ya to? Heeh, nggih. Leres iki. Mungkin kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya? Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Ora iso. Ayo usia. Aku ora iso kok. Makane. Iya. Ya lho niki Pak Bambang Wijir apa? Di Balas Dendam apa ta karo Pak Bambang Wijir iki ngopo ta? Aku dhisikno wiladuk teko. Jaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Dia timbali kon munggah, ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh, isin lah. Isin lah. Kentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho, dalange iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi cah cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika ngendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendara Pangeran. Oh, digatekke. Ampun ngoten niku. Tiru mbah sih iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak aja iso lurus, Pak. Tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Di bawah. Gimana Mas Dawo napa Mas Ja? Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat, nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersakaken nika kembang rawe. Dipundang tutakan Mbak Tatin kanan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo iya pun aturakan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat Bopo Am Hari Kepala Sekolah SMKI Yogya iya Bopo Haryanto dosen isi Yogya iya munti sentikan ini mawon iya anjing sing pun dirian bisa podang kuning enten Derek yang pakai bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun ayo no niki podang kuning niki wis podang kuning gengguring kata podang kuning nggih kula napa Mbak Tatin nggih kali-kali ya kali-kali ya ayo ban yo kecentok manuk ta ya podang rasa seru-seru nek ro Tatin apa ndak nyelot lemu kok ket mau aku terus to dale ketok gede ya kur kowe kok ya kuwi lho apane iki lho tegese pawakane lho ora ya kan apik sing gede bane ngene iki cilik ijo-ijo selera ya dewe-dewe ya kan ketok iki nek gede ini kan empuk kok nek cilik ya lincah arep gedhebikan yo ya nek nek dikekep ngono kaya balung tok ngono lho Hanggo dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Bener. Iya. Ki menika podang kuning. Podang kuning iki bawani saking sinten riyen pingsut. Pingsut cara Jepang po Indonesia. Aku ra iso. Bebas. Kan pingsut to. Tak wakilke. Iya. Iki kono kene kene ora ketok ya cara Indonesia gajah ro gajah bisa gajah ro manungsa menang aku kowe kalah sike iya Mbak Elisa se Mbak Elisa kok ya cilik to sa kowe iki ha iya ning ngene iki saiki jamane seneng sing do sing set ngene lho nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng ro mega nek senenge ro bu yoga ha aku lho terkenal lho jarene kan relatif nek gustine ya milih aku sok tau ten sing ta Gusti oh mantap sampun mboten milih kula Gusti mboten ngene menang ae Gusti mah milih Elisa apa ora orang pedi sampun Gusti ampun Tatin wah wis kebak gajih tok wis ora ayo enggak Mbak Elisa Nadyan wujude mung peksi. Ora kowe mau to. Siji-siji. Siji-siji. Ya. Akewetaline
Prantan. Sing alus-alus sing rada. Heeh. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wudute mong peksi agawe taline ing bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Halus manis tur merak ati. Lah kene ya iso. Ketok ya polos lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti oh. Lah karang kene wis ora. Wis ra nuntune jek kon gregel. Nah iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu lah. Eh? Untu si. Palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boan. Untu petin. Kayak kalau dong. Saya ngomong udah aku lho penontone. Nah, untu ondo kowe le menek. Lah? Iya, ha. Lah terus arep ngapa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wasawingga Golei Si barang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku ki gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok nangis roh kita. Tatine agak kebak masalah kok kisruh. Apa to, Mbak? Heh? Ora ya. Ora to? Ora. Lah ya ngene iki kudu dilalekne. Slow. Harus profesional. Heeh. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Cece dong. Ayo, tak. Angeran de untu ya. Lah ya ngomong V kok W. Profesional, profesional. Profesional ya ta yo. Jenar. Ipa bunga ingatiku nyanding bisa dati tombo esok awan neng omawe suara kerasa loyuran anggun lesen saya mubeng-mubeng miterang gue rasa esok orang-orang sang soyong.
Dikane pedang kuning. Iya. Nggih menika wong nggih saking Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi digabung. Iya. Kembang rawe uga dikersake karo bendane Pak Haji Saidi, ora ngono. Mulane kuwi to. Iya. Jukne nggo anduk. Lah piye to? Lap-lap bae. Lah ya sumuke tenanan lho, sumuk banget ya. Maksud aku malah ro ngelapi dhewe ketmu. Lah ndi sing perlu dilapi sing ndi tak lapane? Ora ngono kuwi tin. Ndi? Sing teles ndi? Ana Gusti. Alah Gusti ki ora apa-apa ya. Mboten ana iki Gusti. Sing ndi? Manut kowe ah. Hah? Atane bahagia. Halo, ora iso bahagia ki aku. Oh, gampang. Gampang piye? Bahagia kek kok guys. Semono. Wis ah. Wis no? Heeh. Kene kene. Muni. Nah, aku jejer tatin terus ya sumuk. Gaji e ono. Kepribawan gaji dipanas. Panas sumuk ya. Iya, ora apa-apa, harus semangat. Semangat kok jelas. Iya. Ayo sing marang semangat sumuk. Pak gobloh semangat ayo. Nggih. Mulane niku ki wau sing kembang rawe saking Mbah Gomblo. Kembang rawe. Haji Saidi, heeh. Nggih. Di sendikane. Saniki napa mangke? Mau sesuk-esuk mboten napa-napa. Wau pamundutan ngimpi nggih wonten. Idola Mas Dalover Mbak Mega. Nggih. Amela niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Nggih. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh heeh ya yo tarik ana Mbak Via men gateli wis ya la iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki
kok mbok gendrong kuwi sapa iki ning dindi lho iki kaya tumo iki teng tlecek aku ning kono weruh ning kene weruh ning kene weruh kaya tekan kene parah ya iki terkenal kaya wis misuwur kaya nah kok parabane mbak gento iki gendut lur jak ngomong wis kalah gento kan nek karo iki oh atuh kalah kamu. Jeseleh ayo ge buka. Wis ki kanca plekku aku mbien wis tau kenal. Aku ngenteni spot ki lho. Kanca-kanca ra bener sah. Jenengan wanton boten bagekne niki. Heh? Wanton boten. Gundes, musuh gundes nek iki. Aku gundes. Apa, Mbah? Heh? Napa? Kowe donek Kelisa. Pripun? Gendro no. Aku doneke gundes to. Ora wedi tenan aku. Ene gento iki gek karo gundes. Ngene iki. Nah. Apa to iki ket wingi iki? Oh, du kuwi ya. Gawan jaipong du sing kuwi. Ya via iki lugu lho. Mbah se ono ki lugu lurus lho ora mbok apa-apa ke. Ora apa-apa Mbah. Kur meneng kok. Bu, paten ono sik ya. Bojoku nyetreming e. Paten sik kok. Papa golek duit. Heeh. Iki kur etok-etok. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu, Bu. Lho ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng dalu bu, matane mendelik sugeng dalu bu. Nanti nonek mendelik aku yo, nanti kaya. Sugeng dalu bu. Jebulane iki sing luwih galak ono ta. Lho, di atas langit masih ada langit. Mulane dalange yo tambah galak. Kamu kemana mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo keng wis dibledhekke langsung bablas kok. Apane sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Ha iki sinden keker potak ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok Mbok sapa? Kok padake aku Mbokmu apa piye? Mbak Mbok. Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mangan karo Elisa wae aja aku. Pripun, Mbak? Boten pripun-pripun, niki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar boten? Boten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu niku. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur, dikaturake. Dikaturake. Katur piye? Kan nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyekar. Artine apa nek katur? Para pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Ada yang ngatur. Ayo ayo sekarang. Enten pamundutan apa niki wau. Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenali sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Iki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, saking Mojosari. Heh. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Apa kowe salahe ngono aku? Ala kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, Di. Nggih. Saking pundi daleme? Daleme. Los keng patuk Gunung Kidul. Oh, patuk. Patuk. Patuk siapa? Patuk. Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki, mriki nitih napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis apa Tosa apa? Kok Tosa? Keng apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh. Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh iya syukur becok sewu. Kayak iki tukar tambah. Bol tombok. Pendek gagungan garwa dereng. Lah purune pripun? Sampun apa dereng? Lah jane piye tenane omalah purune? Ya dikandani. Oh, kula
Nggih, kandhane wong Elisa iki ya rung duwe dadi. Ora iso niteni kita duwe bojo lan ora. Iki jane sinden apa kenek to iki jare? Lah napa to? Kaya lah aku takon di bojo apa urung? Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah ya, Wonosari sambi pitu iya, ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang, tulang, tulang. Nek metu nglipar tupar, tupar, tupar. Nek metu jero tunjer, tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Eh biasanya Elisa cok karaoke orang karaoke sa. Aku wis reti kuwi senengane memblasukkanku. Jo blasuke ora apik. Ora. Apa sa? Yo dipinangkani yo. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Oh nggih. Gene susuk 10.000 antek puno. Yo nek anu dilongi 2.000 setengah. Kembang rawe. Bang rawe. Langsung saipong, Mas. Saya sumpah sampai cecernya ke tangan. Hei, bencur ngomong mas.
Sampun, matur nuwun. Nah iki kawan Saipong menang. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Ah, iya. Le nget-ngetan iki lho le kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane, Bos. Tau dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Iya. Kok ya kenyataan. Iya. Iya. DPR sing direbut kewanen tenan kimpul. Iki agek pribadi tin bendo cerita sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine piyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, nggih. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, uncal-uncalan. Iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru akeh do iso dhewe kok. Ha iya. Terus do menyang dhewe-dhewe. Heeh. Sido arep apa ki jenenge? Nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah, Sido. Oh iya, wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan, ya iki sisa-sisa sawal. Heeh, di serampat kan? Ya. Iya, kok serampat? Ora apa-apa, di serampat ke? Aja di seperti Mataraman, weh, sing halus-halus, boh ya. Todok, todok, todok. Ayo sapa ganteme kok. Sepindah sowan kula mriki namung nderek mangayubagya awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk. Nggih. Paring ana panjang yuswa. Ampun tuk anggenipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Kapan kali sinumula Gusti bareng rawuh. Nggih. Tajengipun kula namung kula Joko Nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Nggih, tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun di Yusuf menika kinarya tulodo mula upamane laris pesen pesenku ya Dik nggih pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan jaga kesehatan itu penting soalnya aku nonton jadwali sampean akeh banget siji jaga kesehatan sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah nggih aja nganti pedhot ning sekolah itu penting karena apa seorang dalang nek pendidikane dhuwur IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngenean iki keri sik mikir dadi. Nek ngoten niku ming kula nggih sepilih. Nggih. Kaya kaya mbak ngene iki ora usah di penggali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi ho. Ki. Aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku, Din. Iki ngantisipasi. Pripun? Aku ki memang mengantisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi iki. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup rawuhe dhewe ngono lho maksudku
Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus, laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lumayan setahun bisa nih ya enek kok. Wah, mboten natane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis kesaksine Kang Ipung ku ya kesaksine. Aku iki dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani kerep lho estu nggih, Dik Yusuf. Nggih. Monggo panjenengan ya sing lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung iki, kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke menan. Ha, ra ngono. Sak mobil iki Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sta wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan ndi-ndi. Sebagai contoh, nak jenengan engko lulus sekolah, syukur iso tekan kuliah, syukur ki Mbak Elisa. Nggih. Ini salah satu contoh. Nah, jenengan lelu juga ora pati ya jane. Heeh. Nembang iki ya ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi iki? Aku ya bingung kok. Aku dhewe iki ya bingung. Aku ya bingung. Ah iya, kira-kira apa sing marahi ya? Ya karo pamirsa iki rak ya iso niteni. Dagelan kan ora aku tuh. Lah piye to, Mbak? Kok iki aku ngang sukrawro pot dalang karo rembuke iki mlipir-mlipir. Lah iya, aku ngerti. Lah kowe iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya, Pak. Oh, ngono. Oh, hiper kowe. Aku kaya ngono kelakuanmu. Hiper kok melu-melu iki. Lah kowe ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adik kae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Kalau sedulur nang gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kaen. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau nih main gojek dari temen nanan. Saya penting ijek kelingan utangku ijek ta. Iya. Akhirnya lagi utang. Isane mirang-mirangke ya kena. Ana ya dalang utang sing ndan ya. Ya ya ora apa-apa ya agi laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu kuyu rukun. Sing disambati sapa riyan sedulur. Ya nek kudune iki. Nom yo nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Apa omong sok iki cangkem elek. Dadi lah nek kowe kelakuan. Wadi keluarga iki diumbar ngene iki wis biasa. Eh lah aku ya ora apa-apa wong aku cara ndek izin kok. Aku lek duwe duit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora ndek duwe. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Melu seneng agak grisi ya, moh. Pesan berikutnya kakek Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso gondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane oke. Godane oke. Arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku kuwi angel meneh linjaga. Nggih. Linjaga nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong sora blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabut umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki ki lho sing ngewangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggap ben sedulur. Terus iki mbak-mbak warang kono iki ya yo diupeni. Ning maksude diupeni iku ora njuk terus. Oh mboten ngono. Aja kaya Mbah Siono. Dupeni goreng omah. Dupeni go Bali. Dupeni mah dupeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Tadi mong-mongan kuwi. Nggih. Ngeten nggih Mas Yusuf. Matur sembah monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angel linjogo. Nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan, kemauan dikandani prihatin gampang tekani dhuwur ning le angel linjogo nggih. Mas Yusuf nggih. Langsung sing kira keparang binara gubuk kula namung caket. Oh nggih. Ukurane blangkon piro, Mas?
Pulau, anu badhe patang pulau. Ora, ukurane piro? 55. 5. Waduh padha e. Rasa sida mampir wae. Karepe engko nek ndrok ngono jur ora. Aku ndrok. Kae sing ndrame ndridike ora jamak e. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibuku Waranggana kathah. Kathah nggih wonten 29 niku. Iki bintang tamu loro teng Crenu Ipin Upin karo Jarjit Pat kae iki arep ngopo? Pat. Munyuk ngono wae. Ting, sedulurmu Ting. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetep semangat. Nggih. Tetep berkreasi monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isih ana langit. Wah, mesti estu niku. Panjenengan kudu tetep harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soalnya nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih to. Apa-apa ki nek percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti disembadani. Ini nek ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom. Jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae monggo kon bayar. Mergo yakin percaya. Nggih, ngeten iki mawon pesen kula pokoke sing ati sedaya mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah ki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing semangat nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora mergo dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik, mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembahun, wilujeng dalu, salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembahun. Wah, luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho, waya. Nek omongan cen apik. Ayo sing penting kan teorine to, perkara praktek iki tergantung yang menjalani. Ya dalang kok ya nene wis ben tipek kakangku e, liyane aja. Ayo. Wong ngeli pencon. Iya. Ya nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya. Padha eleke terus. Pi urung buka ndekku lho. Heh? Urung buka ndekku. Ambuh kok ora. Aku ora seneng buka rahasiane wong. Buka rahasia apa to wong kudu buka rahasia ya. Wes aku katamu aja tak harap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkani sendikane. Sing pundi? Mbak Mega ta? Heeh. Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepati jane. Sepati kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan mantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Eh beda karo sing mau ta, sing via mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Hmm? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Heeh. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jeruk ngono wae genah legi. Terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah ya lek GoFood mau lho jare selak kepet. Lah ya ora apa-apa wae ya. Apa Pavia? Heeh. Silakan monggo didahar, nggih. Monggo. Gek roti dawane semono ku. Karo dedeke wonge wis dawa rotine. Niku kebab, Mbah. Lapor aku loten. Ha iya. Modern, nggih. Panganan gondes iki. Lapar iki harus jaga kesehatan. Nek ngelih ya madang. Dicepaki. Segone cething. Lawuhe
anu kukusan. Kuwi mangan keramik apa? Tengah rompal mangan keramik. Ning Mbak Mega ngaturan tembang menapa? Sambung panci dalu. Oh, nggih. Dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwun nanti kok rano. Oh, la wong kuwi kok senengane disegruti kok. Segruti sapa sing nyebruti? Kuwi dalange kuwi. Iya. Apa? Mbok sesuk meneng iki arep dienggo pentas iki aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah kok kurang nggo apa? Lah nanti suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok ya ora lah. Kok madi brindili karo. Suwenge tak dol karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan kok. Terus-terus no, heeh. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe gendeng nyambut gawe. Yo kesel kok yo. Tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Bu ya, babani. Senatian to. Tan ke bumi. Bocah siji niki ndek ciri khas. Ketoke nyumi ning metune kok uki. Kuwi yo trike, dadi mic nek nyuara ngono kuwi kaya mic e arep dimplok. Oh. Dadi suarane iso. Ngomong wae nek nyontor ngono ta. Ora nyontor. Ora kok yo le ngemat-ngematke bagian lambe kok yo. Ha yo sing muni yo nggon kono kuwi yo. Ya nek nembang nggon lambe kok yo sami. Oh iya iya. Kok yo kon liyan. Pon ndelok kelek. Prasetyanku tan kinggang sa ritmo oh gregele ya mahuk iya mak gregele ngono aja. Ini pinter nek kon gawe gregel iki, Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo ae. Ya kek di kake. Lani mas kang gemesake. Tembung to iya mring kakangmu Baleni ning oh ning heeh kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti sambung kumong wancir
Gayatri Karya Sata apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangapuramu kang mas papucaku Mbah Seono pun anu kesel jumeneng. Oh iya. Ben nguncuk-nguncuk rumiyen. Kesel ya, Mas. Men ngelemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh Mbah Anggo. Awis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas kang merati karo HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Yo, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo, bermula saka chatting to. Terus halo. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Tak ngerti. Iya. Rasa ngadani sa kowe iki urung tau kok ngadani. Ora maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ah iya. Mendah boyo ento sito urip lan ngandika. Kang bisa nyuara diko kang we srono. Nggih, menika sampun menika pun pinangkani Mas. Pun katur pun dipinangkan. Ya apik suarane. Ngadeg tin ora tenguk wae. Heeh. Sumeneng ki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin sing kepenak-kepenak lagune. Iya. Dinggo ngopi ngopo? Dinggo lingkuh mah kepyur ya, Tin. Heeh.
Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh nggih, ajeng teng Gubuk. Mbok pilih panjenengan. Oh mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh nggih, kula nggih teng omah mawon. Nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gomblo. Oh nggih. Oh Mbah Gomblo malih. Heeh. Wah pancen yo. Biasane Mbah Gomblo nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Mongko iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune lagi ya? Lah saya lagi. Nggih nek aku Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Ngapa? Oh, nek sengeta. Nganu irama kok ya. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan nek ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye, Jas? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti sapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Oh, Gusti Yudha kok Mas? Wong deg-deg iki. Rutin. Nar dhisik dhisik. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kok jur ngono ora kena. Ha iya. Eh, ngopo? Wah, kae penggemarmu kalau saka Boko Harjo. Catetan. Simoban RT-ne Randi Wilayah. Aku arep numbangin. Ya. Catatan sak. Oh,
Mas Kimpel ijen ngerti aku nek pargo iki marai wutah malah dipargo terus mae kowe kok ya opo ngerti ta kremenane iki sing kepiye ah iya lah untung aku madhep rono nek madhep rono sedako gundulmu kuwi padha ke sedako sedako ku yo beda ora kuwi kok yo ha iya apa Mas Iso ayo bangsa beras sembako oh ngono nek sedako kuwi yo beda ranae kudu sedako udu ta udu terus kata lainnya apa andum rasa melipir melipir lanjut ya yo entek e catet nan kuning ati catet Tur suwun nggih. Iki sing ana pira ngono sing rung dipinangani. Ah, dipinangani mengko nek gara-gara. Iya. Iki wektune nek iki ora nyandak. Oh, iya. Heeh. Dawe Mbah Gombloh ora budak ora sa esuk-esuk. Iya, wong iki ra aman wae. Aku aman wae. Ya aku isih ujian kok ya, ora iya. Ujian sing mbok bedino. Heeh. Nah, ya ujian sekolah iki lho. Ha iya. Sinaune kudu nggih kelas 3. Nggih kanggo menentukan kelulusan. Mulane niku. Wah iya. Nggih niki kula tak neruske lakon biyen. Oh nggih. Kuncikane dipun cupet semeter, dipun pedhot semeter yen nggih dilajengke nek gara-gara. Wah iya. Nek wonten lepate anggen kula gegojekan kladuk nyun pangapunten. Nggih semanten ugi kula para rawuh sedaya khususipun warga mriki. Nggih, Mbah Seono, Mbak Tatin, kalian Mbak Elisa nyuwun pamitun marang kathah kladuke ngatur anggenipun gegojekan wonten ing madyaning panggung. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Ayo, Nduk, tak dereake. Ayo, Mak, ayo neruske lakon. Heeh. Mengko guru-guru isih ana wektu. Iya. Kanggo ngunggahke kanca-kanca wiyaga. Heeh, kuwi kanca-kanca sing perlu diunggahke, diunggahke. Iya. Poko sing topo kumelon. Ngeneng ganti asang apa ke winangku sagung cacan pong nanging sanget angi kipi sang resi kaneka putra pong nganjuk sangking wiyati ong ong tan kamu semanjing utin gubit sanggan sangarum kono gantioko capo sangarat dan Arya Werku dorong awe sanggiring poro putra lancur lancur Pandowo aning madaning alun alun negari ngamarto pating bleber pating colo kayak kaya banyu tumpah di daratan. Luar biasa mbok iki dihadiri seniman-seniman besar yang ha iya. Terus saka ngendi wae ana? Ha iya alhamdulillah. Heeh. Oh nggih. Lah nggih. Wes pokoke seniman besar do rawuh kabeh. Mas Sulis ki ya seniman besar. Ha iya, besar badannya. Alhamdulillah. Ayo, iki mulane kowe. Ayo, iki Mbah Gombloh Ambal Warsa. Ayo. Heeh.
Kembang iki ya ana sing ngambal warsa. Apa ya? Berjamaah pokoke. Oh iya. Jane wis tanggal 5 wingi, iki wis tanggal 6. Oh iya. Tak aturi munggah panggung iki kaya sing siji turu kaya. Ha iya. Heeh. Wo nang kono ta? Heeh, iki disepati apa wong 3. Heeh, Mas Pak Kar terus Ki Sulis karo Ki Roni supayane maju iki mengko ana prosesi ngaben. Potong kue nyok munyok kok ngaben potong kue aro lagar-lagar. Ayo Mas seperti Mas Kimpul. Ayo jemeneng Mas Roni, Mas Sulis kalian Pakar Mas di kanci Mas. Aku kaya sinden. Nggih kula tanggane Pak Seno. Mereka Pakar. Mungkin nek ngobrak-abrik wayang malah jenengan malah. Dekar sini, Dek. Tuwa kene ya. Mereka Pakar, mungkin ndak kangelan nyilih mic kula. Enggak ngriku. Mas Kar. Wedange sapa kok di enggak mriku. Bakso mari-mari sini sudah tak tahan lagi. Arek ngopo le ra tahan? Arek ngopo iki? Hop. Sak menika gandeng jenengan wau pun ngoret-oret papan tulis. Mas Pinto kan tahu. Mas Satya. Nggih, wilujeng jengambal warsa buat penjenengan bertiga Pak Kar Bapak kula kalian Mas Roni kalian Mas Sulis ajeng kula prank ning nggih matur sembah nuwun besok mugi-mugi barokah fi dunya wal akhirat amin untuk kami bertiga nggih mugi-mugi dalam kami mengemban dharma di seni budaya nggih ora awah gingsir nah, dan bisa estafet ke generasi-generasi amin nggih anggih amin kek wedi rangira aku nek Pak Karyanto iki yo padha tanggal lahire sebulan mulo judu sing padha ora gur ora gur tanggal lahire kulitane yo padha oh. Ya ya nah dawa cendheke mbo wah dawa cendheke oke anggih oh ya terima kasih Jee. Mas Yusuf atas nggih Kang apa ya atensinya sudah memperhatikan kami nggih ya doanya mudah-mudahan dijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan Dek Yusuf juga saya doakan mudah-mudahan dadi dalang sing kondang amin sing laris lucu saru tur ampun nek sarune jenengan mawon pun pokoknya segalanya yang terbaik nggih nggih ngoten niku jenengan Pak matur nuwun adiku lanang adiku anake kok adine ya Lanang matur nuwun. Nggih Kang Mas. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nggih Kang Mas. Kepada Ansor Laras. Kepada Katongan Nglimar Gunung Kidul. Ngayuk Jakarta Hadiningrat, utaminipun Indonesia Raya. Nggih. Mbah Gombloh kula nggih nderek idem. Mboten niku, mawon matur sembah. Nggih, matur nuwun. Pokoke Indonesia merdeka salah budaya lestari budaya itu nggih niki anu sing tradisi niku mau ngaben niku mau ayo lilin diobong to ya ngaben waduh gorene Mas juli gandeng ulang tahun ya berjamaah ini ya rada gede nah
pun kula pesen kene iki wae dadak ini iki oh iya ah. 17 ana gambare Semar di lagar sik heeh santai wae nek gara-gara ki ora kesusu ha iya langge niku monggo monggo Pak Sulis kawula aturaken ngikraraken sawalan nggih kula tampi. Bismillahirrahmanirrahim. Sah dalu menika tambahi umur kuwi tambahi barokah. Amin amin. Nggo di tambahi umur nek sudane aja cah. Ora. Nggo sareng-sareng. Ditiup bersama. 1 2 3. Ye! Nggih, wah pancen yo bareng tanggal lahiripun menika. Ketinggalipun rumiyin luhur menika sarengan. Oh lah. Lah nggih. Dadose nggih. Wah lah luar biasa. Pak Kar menika 5 Mei 82. Lajeng Pak Ulis menika 5 Mei 86 nggih, Pak. Lajeng 85. Oh, 85. Lajeng Mas Roni 8 oh 86 nggih. Bareng sedayane. Lah nggih. Enggak, mungkin di dom sarang-sarang sampun ngantos enten salah satu tok sing nggo mulih niku. Lah nek menika ana adat saben kan dipotongkan. Nggih. Lah niki gandeng kula bertiga menika orangnya enjoy. Nggih. Basane iki wis menembus. Kon jikuk dhewe-dhewe. Ora ngono. Nggih. Ning kimpul diawasi lho, kok ngrauke. Walah. Bagai liline wae kuwi ya. Iya. Nggih, matur nuwun wae. Pokoke luar biasa Ansor Laras kompak. Nggih, nuwun matur mawon, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Dijang nek ngepreng ampun dikomongke. Oh, mboten. Niki mboten ngepreng kok niki. Kentekan ide sale. Ajeng. No, ni, no, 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 ni, no, ni, no, ni, no. Nak ngel dur nak ngel nak ndek ki kesenian apa to ya malah kaya brahala endi kae dalang san ha iya ha iya no no ha iya oh gak minangkane pamundutan ya nyendikane ya ana beberapa sing urung dipinengkani boda ya. Ngimpi ana apa ya? Ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinengkani berdua. Ora ya. Tadi ki men ora terlalu terbebani. Ha iya. Nek hasil aku sing wae. Ayo ora kena hasil iki ya engko bersama, iki engko masuk kas ya. Sebagian ya didum ya. Kudu ngono kowe. Ha iya. Mulane to. Iya, Angge. Iya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk. Caping gunung. Iya. Dedek, dedek, gam. Ayo, ngancan. Ngangsek pisane. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Oh nggih Dik Mega Sugeng Enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wah iya. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Ya ngono ta. Nggih. Kok ngopo pula? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lah kok oh ya ngimpi. Ayo gek do bubuk. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten lak. Ora. Lah langsung wae ya oleh tadi bapane. Iya. Duet berdua, Mbok ya. Band komplit. Ya, monggo lamat bos. Tu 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 tu. Mboten niku nggih. Kok meng ngarep kadung tresno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Iya. Mangga.
Seripit Menehane Meraka Simpit Gandes Lumas Rakane Kang Lam Lami Sedet Singsat Besus Angatibu Sono Dasarayu Maksiganya Tantu Jiwa
ne iki lho tembange iki lho. Oh iya, penak nggo. Iya. Mangga. Iya. Sari. Nuwun Mbak Enggi kalian Mbak Mega boya mulane kuwi iki ya oke sing urung dipinangkani ya oke ana siji ana telu ya telu kok oke telu ki oke duwite boya mulane kuwi iki gandeng men ora dadi utang boya iki ana apa peling boya ben dipinangkani sapa ya men dipinangkani karo sindane Ansar Laras sing telu mesti kudu dadi siji. Oh iya. Ora iso pisah. Sapa? Ana Mbak Saras, ana Mbak Niken ya. Karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan. Ayo. Iki sebuah apa dampak positif lho, Reng. Lah. Dhisik dhewe olahraga yoga se. Oh iya. Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasa tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ha iya. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ha iya. Sing siji bonus bayang. Mulane kuwi. Ya ya Mbak anu sapa bertiga? Iya. Jemeneng. Minangkani pepeling. Oh iya. Wong telu ae, wong telu ae ra masalah. Iya. Slaret neruske lakon. Aku ya slaret ngisi. Iya. Sepat. Siang astagfirullahaladzim sugeng enjing sugeng enjing selak kesusu ngapa selamat pagi juga oke linge campur sari sini ayo sugeng siang ayo pamripatmu padeng blereng blereng guys nggih niki wonten dawuh wonten menapa kok ngono kuwi ngono pepeling iki wae ya wis pripun kabare siwe ra kepethuk kabare sik pundi jenengane iku lho sehat alhamdulillah makcles iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kowe iku sing go gawan dhewe pemersatu bangsa jare pemersatu bangsa nah iya monggo Mas Kimpol ayo Mas Sandio ini orang fokus nah, kan? Mbak di semangatin Hey, hey, hey.
Sedaya pun pinangkane insyaallah. Iya wis. Heeh iki ayo terus kelakon ayo. Ya saurunge terus kelakon ya ndonga sik. Ya iki mau ora ana sesi doa pas limbukan. Ya mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluhi para pepundhang dalang satnu sumantra waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh, sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kae. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derekake. Heeh, wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padhi sik. Disik.